merang. Padahal wis gedhe, tingkah polahe kaya arek cilik. Kudu sabar-sabar aku. Sebab momong arek tanpa wong tua lanang iki sabar iki gak kaya aku. Wis sakmene gedene, dikon ngalor ya ngalor. Kon ngidul-ngidul, tapi ya ngono, dolen ae jengkel aku. Mbok yo direwangi mbok golek-golek kayu kaya apa. Wis arek siji, ya apa segandelane atiku. Ya wis tak manja senajan aku gak duwe, tetep sak omonge anakku tak turuti. Nduk, rasane aku kok mesti anake kok dirasani. Iya. Geton lerno aku sampean. Kok mang jare anak siji. Jarene nakal. boten, Mbok. Aja ngono, Ngapunten. Aku gak nakal, Mbok. Mestine sing muring-muring ki wong tuwek. Mbok, ora kok mbok seneni ngono kuwi. Adab. Aku mbok senajan aku gak duwe. Wong miskin kudu sampeyan iku ngajeni karo wong tuwa. Iku ajarane mbok, aja dadi bocah sing blarah. Ngono ya, Mbak ya. Ya iya. Kleru berarti ne Ya kliru sing apik tingkah polahe sopan santune dijaga. Sepurane ya, Mbak. Ya, pinter ya anakku. Ya iki lho sing digoleki mbok. Anake sapa? Anake mbok. Makane aku ayu kaya mbok. Ayu tapi tingkahe ya aja ngono sing apik. Kon ngerti? Dina iki engko calone bapakmu teko nang kene. Lu? Lah kok lu? Calone bapakku, Mbok. Iya no. Kira-kira wonge piye, Mbok? Lah mbok, senajan mbok iki wong desa, nek golek wong lanang ya gak kalah, minggiro. Senajan wong desa, Mbok iku ya tetep golek sing ganteng. Mau kalah minggiro. Iso diterokno. Sing elek gak usah diterokno. Oh iya, Mbok. Heeh, ngerti. Rene sing apik. Kira-kira sugih, Mbok. Ya soge, wong mbok rabi. Ya golek wong soge. Butuhe mbok iki golek wong soge iki ngenakno awakmu. Supaya awakmu ki uripe aja kaya mbok ngene iki. Ngerti? Ngerti, Mbok. Diajeni nek enek wong tuwa rene, dikenalno sing apik. Apik. Gak oleh pencilaan. Yo. Kudu duwe tata krama. Betul sekali anakku. Anake sapa? Anake mbok. Minggiro. Mbok luput tenan duwe anak awakmu iku. Mbok durung mari oleh kecap wis diterokno maneh. Aku wis meneng kok, Mbok. Meneng Sing aku. apik. Belajar menang mergo jarene calone bapakku kate teko. Iya, bapakmu ki wonge gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur sak pira, Mbok? Walah yo gedene. gedhi. Lho jelas omahe sampean gak sedeng dileboni calone bapakku. Wonge kok jengkel. Gedhe. Lawange sampean deloken niku lho, Mbok. Cilik. Terus sampean liwat ndi? Sing dimaksud gak ngono, Merah. Wonge gedhe dhuwur, ora sak lawang ngene gak. Hah? Kok jengkel aku ngrasakno kene. Gedhe dhuwur. Heeh, ganteng. Gak ono wong kene iki ganteng kaya calone bapakku gak ono. Guyu, Mbok. Sampean kok pinter lek. Ya pinter. Kancene mbokku. Nah, ini pinter sekali anakku. Anake mbok. Cai. Mbok, aku belajar dadi arek sing baik. Ya betul dong. Alah anake sapa iki? Anake mbok. Nayu dhewe. Anake mbok. Kon ngajak sepelan dagelan. Lah nek aku meneh iso dagel kan aku dijak tim-timan, Mbok. Karo sapa? Ya karo sing dagel ndok kene kok mang. Sapa? Pak congek. Ngono. Aku seneng anakku wis etes.
Lah kan ulang-ulane mbok. Hei, yo aja mekaka-mekaka ngene sing apik. Apik. Oh, Damis. Wis iki, Mbok. Ya ngono. Wis tak Ayo damis, mlaku sing apik. Kon iku pampir kaya apa sih? Jarene kongkon mlaku. Aku nek kon timik-timik iku kesuwen, Mbok. Ora teko nggon. Mencolot. Hei, jungkel kon kok. Hei. Nek sampe nek gawe omah aja dipanggung ngene, Mbok. Ora. Aja. Lha wong omahe mbok iku ora kaya iki. Piye? Omahe mbokku tingkat sakmene. Omahe Dora sakmene. Anakku pinter. Mbok ya pinter. Sapa iki? Anake mbok iki. Bu, sampean purun anak. Nek purun sampean kita. Aku dipake. Ya sampean takoni Mbok. Jengkel mbok iku ngrasakno. Lah ya biyen ro ngono aku cithut senae, Mbok. Ya aja nah. Terus lah nek aku sampean cithut sampean golek nganti. Lah iki. Oh, lah ya iki. Oh, Mas, monggo Mas, monggo sayang. Ayo iki piye gak sabane? Ayo iki, aja kurang ajar. Aja kurang ajar karo wong tuwek lho ya. Watahe kok ngilang-ilang. Watahe lho. Sepurane sing akeh. Sopo iki? Anakku lho, Mas. Sing sampean critakno iku. Nggih. Anake. Lah waktu aku rene kok gak ono iki. Alamak. Delikno. Kok sampe didelekno. Kepengin ketemu. Lah niku kula niku terus sampean niku mungkin tambah sampean seneng kalih kula. Mbok niku mungkin kalah. Oh ngono. Merah Nggih. sing sopan. Inji, monggo pilih. Lah, anake mbok. Semangga. Suwun yo. Inji. Wis kenalan karo bapak. Tepangaken. Jenengmu sapa lho? Kula Merah. Mira. Kula Suwun. yogane Mbok. Kok grane enjele anake. Gak ado teko mboke, Mas. Biyen mboke ya etes era-eram. Ha iki nek kliwat wates ngene ya diarani wong stres lho kabar. Lho, kon ngerti? Mboten, lah dene mboke niku ngoten niku lho. Nggih, kula maupun diweling. Kok ya dikandani to bojo putri ora pareng. Mboten pareng lho, Mbok. Lah, kok mboten pareng, Mbok? Iki sing dituturi ki awakmu, dudu mbok. Ayo, dirungokno. Tegese mboten pareng kliwat wates ngono lho. Ayo, anak sing apik. Urane Mas Dong, pancene wong bocah desa lho, Mas. Apa-apa mengko dididik kalem-kalem. Ayu lho bocah iki. Ya ayo mboke kok, Mas. Oh ya jelase ngono. Jelase ngono. Rek. Mboke niku kok kemanyu sih. Mbok yo Mas, sepurane semakin. padahal kula pun mboten ngeten. Tapi kok jek ngeten. Nduk, Mira. Ibuke iki mboke iki latah aja digodho ngono terus kok. Nek tangga nek latah penyakit iku. Kok digodho. Aja ulangi kaya ngono to karo anak. Mas,
Apa? Pancene yo piye, Mas? Wong pancen ora duwe wong tuwa lanang, dadi yo kudu nyadari lah, Mas. Ha iki nek nang dalem kono rame, seneng aku. Biasane sepi, onoe mau duwe wedok tok karo pembantu ana mirah ana ibune. Rame omah seneng aku. Bapak seneng. Seneng lho. Seneng kali seneng. Lho, tegese suasana iki rame ning omah seneng aku. Beta seneng kali kula. Kok bisa lho? Lancang. Lancang. Senenge tetep seneng karo anak, ning tegese karo anak. Senenge ya tetep karo ibumu to. Senenge karo ibu tok, liyane ya. Besok Ibu ngono ya. Iya lho. ya ben ora gaesane nemen-nemen lho, Nduk. Ora mbok ibu. Wiwit saiki dikulinake. Dangu ibu. Kula praktek. Iya, dangu ibu. Ibu. Ya macet nang ibu. Yo ibu. Madhep rene. Kon penak. Ayo ya, Mas. Ayo. Iki apa maneh kena polesan mengko yen wis disalini sandang panganggo sing mobior wah. Dadi kembang ana ing desa kono malah. Mas, Dalem. udah kapan? Lho, ya saiki lho. Bae iki wis tak kandhani to. Ringkes-ringkes. Sing perlu wae digawa, sing ora perlu ora usah digawa. Dirungokno dhisik ta lah, budal saiki. Lah jarene saiki ki. Heeh. Budal no, Bu. Wis. Budal sakniki. Heeh. Ya. Sing perlu wae digawa. Apa ki? Ndolek ya apa? Alam Mas. Yo apa sing jenenge arek desa nang kaya ngono ku sampean gak getun lah, Mas. Jenenge arek masih gede-gede gombong. Sawangane gedene gombong ngono kok. Yo Bocah Mas. cilik sipate. Betul Mas, kadang aku ki yo kangen sakmane dhewe iki metu dolen ngono tak goleki, Mas. Gusti ae jenenge anak. Apa kuwi? Iki kudu digawa mriko. Apa iki kok digorong? Lemari. Lho, di lemari. Niki lemari. Niki kasur. Iki lemari, iki kulkas, iki kasur. Nduk, Kok sarasa digawa, Nak? nduk kono iku akeh. Aja lali. Copek bulet-bulet cilik. Senengamu to. Mas, Aja tiran-tiran to, Bu. Nduk, Iki digawa nggih. ya sakarepmu to, pancen kuwi kekaremamu ya digawa ora apa-apa. Ning ngene ya. Ning dalem wis dicritani dulu to. Nggih. Critani simbokmu makte. Nggih. Apa? Pun. Apa dicritani apa? apa? Wake sing diceritani meneh. Napa? Ora diceritani apa-apa kok napa iki. Ya dirubah tingkah lakune, sopan santune, adab nang wong tuwa iki ya apa? Kudu duwe. Sebab ora nduk desa nek nduk desa Ning sing dalem kono wis rawuh, utamane sing sak omah ya. Karo Mbak Yuni, si Putih, karo pembantune Bapak ya. Sabar-sabar kok. Ya. Ayo, bisa. Mas, Ya, ayo. Ayo. Ya digawa lho.